Sopo gelem melu aku, yo dipikir angel gelem podo laku. Mangan tahu dok dicampur nanggo timun, malam minggu gak ape digawe ngelamun. Intinya alhamdulillah Mas Jum, pada kesempatan yang sangat amat berbahagia keluargane Bapak Supo miwiti oleh izin. Lapangan huyu. Lu nangis. Man tak tutupi kan huyu, lapa tak coplok kon huyu. Hei. Niki mboten bogang. Krowok. Kan nak nemak on. Duh. Sumpah apa aja nih untumu? Ya Allah. La ilah. Ngono Bu Joni sik tahan lama. Dadi aku tak pegat. Duh goblok iku. Perasaanmu gak enak nek nyakot gak loro kering. Sengkring-sengkring ini ya? Iya. Ngono untune sengkring loro. Nek ana untune kering ngono goblok. Aduh. Ayo dibuka alon-alon Mas. Muga-muga pagelaran ing awan iki iso okalis dari ing sambikala. Amin. Ga ono alangan sing nonton podo sehat. Amin. Setaminane kuat. Rezekine podo teko akeh. Amin. Barokah berkat. Amin. Kuat selamat. Amin. Amin. Ning sadurunge ngaturno pengumuman iki ya. Sing nonton-nonton nek gak duwe masker ya bak kodong-kodongmu kain bebel ya gak apa-apa. Anu mbek ana penyuluhan saka puskesmas ngono lho. Langsung ibuke iku gak nggawa kodong, gak nggawa apa.
kerdus gigi nutup. Duh, gak apa-apa, pokoknya ada tutupan. Pokoknya bisa menghalangi ya. Iya. Dan juga berkata, kangge keselamatan kesami, kalau kita assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah, la khawla wa la quwata illa billah. Tansah paring kinurmatan sepuh bini sepuh aji sepuh para pebunden, pemangku adat, dusun Sukosari, ingat asal Allah hormati, para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, tokoh pendidikan, ugi para ustadz, ustadzah, ingat asal Allah ta'ala atif atau khotoibun. Kantor Dumateng Muspika Kecamatan Mantuk. Saking biadun yang kebocamat dan rambil kala kapolsek, ikat masa kalau hormati. Oke, katur Dumateng Pemerintahan Kota Lamongan. Matur sebah nuwun. Wis pokoke alhamdulillah dhewe oleh izin ngonae lagi. Ya, kunge panuwun Dumateng para pejabat Lamongan. Pen ditiru karo lialiane. Matur suwun Mas. Apa iki? Serpet. Mas. Saumer. Iki mek Lamongan tok. Sing diolehi pentas. Ya. Pokoke Lamongan los dol. Lose sampe ngedol ngene ya. Intine matur suwun juga protokol. Protokol kesehatan tetap dijaga. Masker, hand sanitizer kudu ya. Ugi katur mateng Bapak Supo sak keluarga. Ki mau kacate apa? Khitan sing disunat. Sing disunat iku Wak Supo sih. Terus Wak Supo iku mbae. Oh, mbae. Sing disunat iku adik Viko. Oh, adik Viko. Ah, muga-muga dadi putra sing soleh, migunani kanggo keluarga wong tuwa, nusa bangsa, pabrikus kanggo agama. Allahumma amin. Sok nek mari sunat muga-muga ndang kenek digawe. Allahumma amin. Iki wingi rencanane jange karaan pisan. Heeh. Tapi gak sida. Gak sida. Sik sakit, wis sik sakit. Mau sunat saiki ku gampang aja sing gawe laser teng ngene wis gak krasa. Wingi sunat cara apa sih iki? Gu Bu Pak Supo, Pak Supo wingi giapakno. Pak Supo giapakno. Kutune wingi sunate giapakno. Sile. Ada juga iki matur sembahan katur dumateng turangga seta budaya. Pimpinane Mas Rozik matur sembahan Sukosari City. Muga-muga iso ngrembaka, gak ono alang ana apa-apa. Ayo dibuka alon-alon Mas Jum. Eci monggo. Nah, iki keranten ya waktune ya wis tambah suwe, tambah sore, tambah panas. Artise ya wae. Minggir, minggir. Minggir. Nek miak koyo miak apa rek? Wah, wah. Wah. Angel, angel wis. Angel. Angel. Angel teman tuturanmu. Ayo Mas Jum, di Bali pesinden-pesinden soho artis saking Trongo Surabaya monggo. Sik ta. Wong aku iki karo jenenge. Wis mau ngomong aku tak rewangi ngono lho. Hei, arek-arek metu arek. Woi, gak ngono. Apa? Ayo ta, iki kok biasa ngono lho. Anji, heeh. Di jam kadang tidak manjur pro Widiyawati paring pati bodo batang panjenengan sedaya. Lumataran gendeng gendeng mono sapa ugi teman-teman campur sari dan kesarangan kalian. Tu, ronggo seto. Bu, goyo. Wonten ning Mira. Ah, Delia. Iyo. Selajeng pun ning Salsabella. Rajang akon sapa iku? Ring Dian Puspitasari. Rajang akon ning Juminten Sungkeping. Kayak uang enam ya, kayak uang enam.
yo. Oke, katakan, sugeng siang, sugeng sonten, kakur, dumateng.